Para ibu bapak muslimin muslimat rahimakumullah. Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 72. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibali fa abaina ayyahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalahal insanu innahu kana dzuluman jahula. Artosipun inna setuhune ingsun Allah iku aradna nawakaken ingsun Allah nawakaken al amanata ing amanah alas samawati ngatasé pira-pira langit wal ardi lan bumi wal jibali lan gunung fa abaina mongko nolak apa pira-pira langit bumi lan gunung ayah milna ing yen to nanggung apa pira-pira langit bumi lan gunung ha ing amanah. Wa asfaqna lan kuatir opo piro-piro langit bumi lan gunung minha saking nyia-nyiakaken amanah. Wa hamalaha lan nanggung ing amanah sopo al insanu menungso. Innahu setuhune menungso iku kana ono sopo menungso ono iku zoluman banget zolime wa jahulan lan banget bodone. Bahasa sing ringkes bahasa Nogoraji karo bahasa Joko Simoklirong. Gusti Allah nawakaken amanah maring langit bumi gunung. Kula panjenengan sering krungu amanah jane apa? Nek Aminah kowe anake Pak Sumar Aminah. Mriki wonten Aminah. Jane yanu seka akare ya kangaring amanah. Bisa amanah, bisa aminah, bisa aman. Lah menawi badhe memahami isi kandungan Al-Qur'an, nek ming maca Qur'an langsung diwaca terjemahane tok niku bingungi, angel dipaham. Milo dibutuhkan satu disiplin ilmu jenengane ilmu tafsir Al-Qur'an. Kitab tafsir nek diwadahi masjid ora mot. Tulisane cilik-cilik ora nana harokate, kandel-kandel semene-mene. Mripate wis dua macane angel. Suwe-suwe blaruk rengget-rengget kaya serundeng. Ya di doma apa di fathah ya ora genah. Lah kula maca telu kitab tafsir siji kitab tafsir Murrah Labid karanganipun Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Nomor loro Hasiyah Sawi. Nomor telu tafsir Lubabut Ta'wil fi Ma'anit Tanzil. Kula omongaken kitabe mengku makna nyong golek ngomong orang ngarang onten patokane. Tafsir Murrah Labid karanganipun Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi wong Jawa, Jawa Barat, Banten. Turunane Sultan Hasanuddin. Lahir tahun 1813, seda tahun 1897, pirang tahun kowe mbuh rada ketung. Saking ngalime, saking baguse ngantos mukim teng Mekah dadi Imam Masjidil Haram teng Mekah. Lah setengah saking keramate Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi wong Jawa nangkana tetep kuplukan. Jawa sih. Lah wong kuplukan kan suwe-suwe gatel nyembe mulai ki. Nalikane kukur-kukur kupluke menceng. Bar ngimami wiridan kukur-kukur kupluke menceng kobah masjid melu menceng. Keramate Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Sedo teng Mekah dimakomaken teng Maklah Mekah. Pemerintah Arab Saudi ingin mengadakan satu proyek mbuh apa orang ngerti sing proyek niku kedah ndudai kuburan. Kuburane didudai, balunge dijioti, kumpulna dadi siji.
Nalikane ajeng dudah siji makom, ternyata makom Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi, pemerintah Arab Saudi kaget sebab napa tesih wutuh jasade plus morine kaya nembe seda wingi sore. Ngarang kitab tafsir Murrah Labid. Muride Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi siji Syekh Khalil Bangkalan Madura. Nomor loro Syekh Hasim Asngari pendiri Nahdlatul Ulama. Niki murid-muride Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Mulane nyong ya wis pendeng kepeng nyong melu bae lah. Melu Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Panjenenganipun dawuhaken wal muradu bil amanah utawi sing dikarepaken kelawan amanah allati kang farrodoha merdoaken ing amanah ala ibadihi ing atase kawulane Allah iku al faraidu piro-piro keverduan. Jadi amanah maknane piro-piro kewajiban. Perintahe Gusti Allah sing rupane kewajiban. Ditawakaken karo langit bumi gunung. Fa'abaina langit bumi gunung angkat tangan alias nolak. Nangapa ora nyait ora wani kuwatir mbok nyia-nyiakaken amanah. Langit bumi gunung tanglet amanah niku napa Gusti? Wahai langit bumi gunung ke perintahku amanahku. Nek sampean gelem jagalan nglakoni amanahku sampean terganjar, nek sampean nyia-nyiakaken amanahku sampean tersiksa. Langit bumi gunung angkat tangan nek kados mekaten kula aluwung dados napa wonten mawon kaya niki ganjaran kula mboten butuh, disiksa nggih kula mboten purun. Dadi langit bumi gunung-gunung ya kaya bae wis. Siki ya kaya kae, besok ya kaya kae. Orang ngapa-ngapa. Lah kula tek takon kari sampean. Sampan aduk orang ngapa-ngapa ning ora tanpa apa-apa, apa luk sing ngapa-ngapa ning ulih apa-apa. Nek nyong kaya kiye, aluk sing ora usah ngapa-ngapa ning ulih apa-apa mesti cocok gue. Akeh tunggale nepsune cocok. Nepsu gue wateke cocok sing enak-enak rok. Umpama ditrapaken nang dunya urip nang dunya ora usah nyambet gawe ning bisa badhog gue cocok. Ya. Sugih urip bae aja mati, sehat bae. Ayo gue cocok gue. Masa muda iya rasa kerja ning badhog sugih, cocoke nemen. Masa muda poya-poya, masa tua leha-leha, mati mlebung surga, mesti cocok. Ning kan muncul pertanyaan surgane sapa gue? Surgane ninine. Ora tinemu akal. Mulane wong Jawa makolahe pengendikane singkat padat jelas. Nek kepengin badhog ya megawe. Mulane ora ana upah temumpang lambe, anane upah temumpang gawe. Itu genah. Ana hukum sebab akibat. Kepengin surga ya mestine ngibadah mbok. Nek ming kepengin tok ora ana tandange jenengane angen-angen. Khayalan. Weteng kencot weru sega ora gelem badhog ya ora bakal wareg. Pliriki tok. Duwe bojo anyar kepengin duwe anak ora dikapak-kapak kena ya ora manak. Dadi bisane manak dikapak-kapak kena. Wong sing dikapak-kapak kena burung mesti manak. Apa maning ora dikapak-kapak kena kan kaya gue genah. Mbekayuku contone wis dikapak-kapak kena ora manak-manak. Menggon kulik gawe anak kaya gue menyong. Karo sapa nyong ya kaya gue genah gawe anak jaluk anak tomlo-tomlo diwena ya. Nepsu niku cocoke sing enak-enak, sing lezat-lezat. Ning ora tinemu ngakal.
Ya bisane uli apa-apa ya kudu gelem ngapa-ngapa. Mulane kayak niku. Langit bumi gunung orang ngapa-ngapa, ora tanpa apa-apa ya kayak bae esuk. Wahamalahal insanu lan nanggung ing amanah nrima ing amanah sopo al insanu menungso ai Adamu Nabi Adam kula mawon sing nampi Gusti. Mulane dhewek anak turune ulih resikone. Lah ayate dipun terasaken innahu kana dzaluman jahula setuhune menungsa niku banget dzalime lan banget bodhone gelem nampa kuwi sih. Dzalim dimaknani mayahaken maring awake kanggo nglakoni amanah, bodho maknane ora tau mikir resikone. Menawa menungsa kaya kuwe anak turune Nabi Adam. Langit bumi gunung angkat tangan nolak maring amanahe Gusti Allah. Ning nolake langit bumi gunung ora diarani nolak mbangkang, beda karo nalikane belis diperintahkan sujud karo Nabi Adam belise ora gelem kok diarani mbangkang. Sebab perintah wajib gelem ora gelem kudu gelem kok ora gelem berarti kowe mbangkang. Ning nalikane nawakaken maring langit bumi gunung sifate pilihan gelem yang ngono ora ya ora apa-apa. Belise nolak diarani mbangkang. Lah nang apa belis kon nolak maring perintah Gusti Allah kon sujud karo Nabi Adam sebab belis duwe sifat siji takabur, trek gumedhek, trek sombong. Wong nek duwe sifat ki bahaya. Sombong kue apa, takabur kue apa, sing kepenak kaya niki ngaku nek awake dewek lebih segalane daripada wong liya. Kiana bibit-bibit kia, duh mandan kena kayak nyong, lagi mikir-mikir dewek. Lah perkara-perkara sing gampang nukulna bibit gumedhe warna papat cara Imam Ghazali. Ini wong waktune tekan jam 11 kia bisa setengah 11 siji bae. Ayo gue bae yo lah kapan-kapan maning lah. Oh setengah ngerti setengah 11 kia mi jam 10. Papat ya. Nomor siji sugih kiye gampang nukulaken penyakit sombong. Berarti nek kayak kiye waras sing melarat nek kayak kiye. Ya kayak gue ya logikane kayak gue ya. Waras sing melarat kiye. Nek sugih mandan ana sombonge luwes sih. Gablek ora kok sombong. Wis nggo pengarep apa? Lah sing main maning ya sugih aja sombong, melarat ya aja sombong. Gue sing main. Pikir-pikir malah cara wong mlakune ki mandan mulu sing melarat ki wis jalan tol. Dipikir-pikir rumit iya. Ngesuk sing sugih bakal mati, sing melarat ya mati. Nggih napa mboten? Wong sugih jenenge wong sing kaya ngapa sih wong sugih gue ya? Wong sugih gue ya sing kaya kebel lah sing kepenak sing apa-apa duwe lah ya. Dia kepenginan dadilah ya. Nek wong melarat kepengen apa-apa ora keturutan. Gue. Lah cara sampan urip nang dunya karo dunya demen apa mboten? Demen ya. Ngakoni bae nyong bae lah. Dunya ing sini apa ya warna-warna anak dunya demen, bojo dunya demen, wong tua, dulur, omah, mobil, karangan, sawah, sapi, wedhus, endel, meri, lah pirang-pirang wong kae sini dunya. Rata-rata wong seneng ning ngesuk mesti bakal ditinggal. Nggih napa mboten? Asli kowe wis. Lah anu demen terus bakale pisah. Mulane wong mati nang alam kubur siksa sing pertama dirasakna wong mati tersiksa karena berpisah dengan yang ia cintai. Semakin mencintai ketika berpisah semakin hancur hatiku. Buktikaken nek orang ngandel. Wong lanang ora patia bergas kaya nyong. Duwe bakalan umpamane ayune kaya Via Valen. Jaran goyang. Ora sida mengkau ambuayan. Hancur hatiku menek sutet lebih baik nyong anjlog. Nek ora karo Via Valen.
Gue mesti kayak gue. Sapa sing senenge nemen nek pisah atine semakin lara. Contoh Siti Zulaikha demene nemen karo Nabi Yusuf. Nabi Yusuf biasa-biasa saja, sing tersiksa sing wedon. Bekure nemen sih. Padahal Siti Zulaikha wis duwe bojo ning seorang ratu, ayu ning ngungkuli Syahrini. Nabi Yusuf esi bujang. Golek demen kenemenen cara wedang ngasih mludag. Demen nek kenemenen jenenge udu demen tapi berubah nama menjadi rindu. Yang ilmu anyar ya. Wong nek demen kenemenen jenenge udu demen rindu. Wong nek wis ketaman rindu, wong ora kaya wong. Ngowahi adat batire turu dheweke melek. Batire guyu dheweke nangis. Siti Zulaikha kaya niku batire turu nang njaba omah. Dengar ndelengi lintang. Karo ndremimil dhewek ngrome dhewek. Berjuta-juta bintang di langit semuanya Yusuf kayak gue. Nek dengar kesel tengeng temungkul weru aku wa Yusuf. Mlebungu manang padon Yusuf nang di papan weruhe Yusuf. Jadi pas karo lagune Evita Mala. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Iku Evita Mala. Saking senenge siji wengi ngajak sing ora-ora, paham tuh Limbok? Gede tua ya paham. Nih wong Nabi Yusuf seorang nabi dijak ngapa-ngapa warna-warna ya ora gelem. Nyuwun sewu Ibu Ratu jenengan sanes napa-napane kula nggih sanes napa-napane jenengan dereng teng kau ambuayan. Kula mboten, akhirnya garap melayu. Nih wong sing bekur sing wedon. Akhirnya dijagal candak lambine sewek mburi. Barang dicandak sewek mburi sing wadon Ibu Ratu Siti Zulaikha lapore karo bapake seorang raja, Pak Nabi Yusuf garep warna-warna karo nyong. Penasehate datang carane kene hakime, engko sit aja kiri-kiri. Carane ya olah data TKP. Ki sing sewek ndik lambine sewek mburi, sing wedon ki sing bekur. Nek wong Jawa sih mah sewek ngarep ya nyong masane mbok. Nek sing sewek ngarep lah sing lanang ki sewek mburi ki ora raja kuasa, hukum ya hukum. Nabi Yusuf dihukum ora krono salah, ning asline bener kan kena-kena bae. Jadi sing dihukum urung mesti anu salah. Barang wis dihukum sing kelangan sapa? Siti Zulaikha wong bisa ora isa ketemu, semakin hancur hatiku. Maune ayu kaya Syahrini, akhirnya korban rasa, korban raga, korban banda. Rasa ndak dina mikirna Nabi Yusuf, rindu semakin menggebu. Ngapa ki tiba? Nangis esuk sore ngasih meripat ireng-irenge ilang mulik-malik putih kabeh. Jadi lagunya ya pas maning, ku menangis, menangisku karena rindu, ku berduka, dukaku karena rindu. Siti Zulaikha nangis esuk sore ngasih meripate ireng-irenge ilang putih kabeh. Untu maune rajin kari loro kaya gara-gara kupinge budeg boleh mlaku tuyuk-tuyuk. Wong suwe sih Nabi Yusuf mentukang hukuman bar mentu dadi menteri ekonomi. Ngedumi beras miskin rastra lah sareng kene karo gawa gandum mbok ana sing ora mangan diwehi. Lah tekan Kang Aring Buayan Nagaraji ngetan terus Polsek Buayan ngidul ngetan, warung ngetan ngidul tekan Jagasi manggonku. Nang anak Nabi Yusuf niku tertarik dengan satu orang wong wadon wis tua tuyuk-tuyuk diedeki gering banget nyuwun sewu Mbah jenengan gering temen napa mboten mangan. Wong mangsa peceklik sih asmane sinten Mbah jenengan? Jawab kula Zulaikha. Langsung teringat apa Zulaikha nini ratu. Kinang Jagasi mana Zulaikha?
Napa Zulaikha ibu ratu? Nggih Yusuf. Nabi Yusuf kaget. Wahai ibu ratu, di mana kecantikanmu yang dulu? Deneng sampan gering temen kaya niku, apa ki anu kurang mangan wong peceklik? Siti Zulaikha jawab, wahai Yusuf, badanku kurus bukan karena tak makan, tapi kurus karena termakan rasa rinduku padamu. Weh. Wong mati pisah karo dunya. Berarti nang alam barzakh kana ana siksa, orang andel bukti kenang esuk. Imam Ghazali ya yang cerita. Lampok wong mati wis rampung urusane ya kepenak temen. Ming pindah panggon, pindah ngalam, awak karuan balik maring asline, ruh tetep urip. Lah nek kerampungan ya buat apa? Wong lakoni apik ora kanggo gawe, lakoni elek pada baik, di mana pertanggung jawabane? Nggo ngapa malaikat rokib karo ngatit nyateti esuk sore ora tau sare? Mesti ana pertanggung jawaban, rasa miris yang ngelange lah. Lah nang kana ruh tetep urip, urip bisa ngrasa kena, seneng bisa ngrasa kena ora. Senajan dewek urung mati bisa mbuktikaken, siki bisa lewat apa? Ngimpi. Wong ngimpi, ngudir ngimpi kan kena-kena bae dingae. Ngimpi seneng, ngimpi ora. Ngimpi seneng kanang-kanai plesir meng Jakarta apa ziarah Wali Sanga, nang kana kencot, golek restoran sing paling main, wisata kuliner sih, pesen ayam goreng karo jus apokat. Ngudir ngimpi ya kena bae lah, ding-ding ae. Barang wis mateng, ya mangan-mangan temen, rasanya ya gurih-gurih temen, ya enak-enak temen, pas ngombe jus apokat ya rasanya ya seger-seger temen, padahal awake batrang nang peturun. Gue pikir siapa sing rasa kena. Sangkeme ya kur melet-meledok, disoting ya kecap-kecap rok ukur. Dilatih iler dewek yuk, berarti iler rasa jus apokat. Aneh tuh Lina. Awake baplang orang baplang kok bisa ngerasa kena enak, ngerasa kena kepenak, siapa sih ngerasa kena? Ruh. Sebaliknya nek ngimpi elek, doyok-oyok ngasu, kesel ora patut. Ngasih ngos-ngosan padahal awake batang orang batang kok kesel, olahraga ya ora. Nek dicakot ule ya kerasa lara, ya lara temen, barang tangi butuh orang apa-apa. Sing ngerasa kena lara siapa? Ruh. Wis siksa pertama sing dirasakna wong nang alam barzah, tersiksa karena berpisah dengan yang ia cintai. Nek anu melarat ora apa-apa. Waras kayane ya. Mikir-mikirnya kayak gue lah. Apa-apa ora ya ora sing didemeni wong apa-apa ora lah. Katanya lagi mikir-mikir dewek kan nyong. Penakan bae. Ngesuk kiamat kubro. Tangi kang kuburan. Pada tukul kayak cambah, giring nang padang mahsyar. Nang kana anak ora denger wong tua ya ora kemutan anak, anakku sapa, rama biyungku sapa, dewek. Bar kang kono ana yaumul hisab, dinane etung-etungan, ana yaumul mizan, dinane den timbange ngamal. Kabeh kepengin suarga, sing iman ya kepengin mlebung suarga, sing ora iman ya kepengin mlebung suarga, sing ahli ibadah ya kepengin suarga, sing orang ibadah ya kepengin suarga. Ning kan ngapa-ngapa nganggo larikan prosedur. Ya nasat pame mestine barang, utuk-utuk dicegat tetep. Ajeng pundi Mbah? Ajeng teng suarga, mungkin rin. Asmane sinten? Tarmidi. Ya, Tarmidi. Bukak saretane lah malaikat rokib ngati sih kepriye ora kanggo gawe ya kanggo bukak tarmidi cara komputer ya tek mentuk cungi jempol nang malaikat bergas ngibadahe ahli jamangah maghrib mangkat ora bali ngenteni ngisa intidharu shalah jrenek bali kok ora mangkat maning ayo wis sih madanga yang kok jam 09.00 lah zuhur mangkat jamangah bar zuhur laya-laya nyanding teko karo nglinting. Wong Jawa sih, duit ora sepira, umaya dayak-dayak ning hidup bahagia tarmidi. Bar medang manggul pacul mangkat sawah.
jam 3 kurang seprapat krungu adzan ngasar bali. Bar ngasaran lebok naentok nyoroki telepon. Rebo Setu mangkat pasar Tanahan. Boncengan karo sing wedon seragam muslimat des. Nunggang pit ontel ranten yang luntung mringis bae des. Happy ketone Tarmidi. Ning sini unggang Innova urung karuan sebahagia Tarmidi. Sebab kebahagiaan ditentukan oleh apa? Apakah kebahagiaan itu ditentukan oleh banyaknya harta? Tidak. Kita buktikan sama-sama. Nek pancen wong duwite akeh bahagia, sing dukum kae pada duwite akeh, ngenes gering. Iya. Wong sing bahagia kuwi wong sing kaya ngapa? Wong sing ibadah bahagia jaminan asal ibadah bahagia. Nek orang ibadah kok ngomong bahagia nyong orang andel. Ya aku ngomong bahagia lambene tok orang andel tetap. Kayak bae Quran ora kena dibantah pokoknya. Akhirnya dia tung bandra ora dua apa-apa Tarmidi. Duh, ora gablek sampean ki. Dia tung apane ki ye? Sementara ahli ibadah ya langsung bae blos ke mlebung surga, kumpul maning karo anak putu keluarga besar kaya wong ibadah gambarane. Ngurung tau menganak kan angel ngene gambarna lah. Pacitan bek, duit anyar-anyar, kumpul keluarga, krungu takbiran kan happy ya. Karena yang ngungkuli wong kena dibayangna kena ora. Lanang swarga ya orang linting mestine udut super kayak gue. Karo nonton TV, deleng sinetron dunia terbalik. Wah wis happy ketone. Utuk-utuk maning. Sampan sinten? Kaji Makmur, ramaku. Orang nyontok naramane wong, ramane dewek. Sampan kaji ya mandan gablek nggih lumayan. Saking pundi boleh mangkat kaji biayane tani. Bukak bab pertaniane Kaji Makmur. Yana lemon sesak urung bayar. Lah. Panenane akeh urung ditokna zakate ya lelet kiye gletung. Jangan urung rampung urusane karo bakul lemon ya urung mlebung kok dhisit. Dadine sing melarat-melarat mlebung surga dhisit. Sugih-sugih tetep keri. Kacek setengah dina akhirat dihitung nang negara ji 500 tahun. Pitung turunan milih kayak gitu. Milih sugih apa melarat? Mesti milih sugih tetep cocok sih lah ya. Bakal milih melarat. Kayak gue sing mainnya kayak gue bae lah. Ora usah milih. Sebab nek wong milih ora diwehi itu digelak. Jadi sing penting ya menung saya ikhtiar usaha mbok teyenge dadi wong sugih ya matur nuwun moga-moga dadi wong sugih sing ahli syukur. Umpama ora keturutan ya sabar. Kayak kuwi tok judule, sabar syukur kakang adik wis. Iya, anu kembar gue. Jenenge syukur sing nang apa jenenge syukur sebabe peparinge Gusti Allah cocok karo nepsu jenenge syukur. Nek ora cocok jenenge sabar kayak kuwi tok. Sampan jadi bakul laris batine akeh takoni. Larisan apa yuk? Alhamdulillah. Gandrang oleh jawab. Raine padang degeg. Mlaku diatungi jajane akeh. Loman entengnya ager-ager. Ngolongol. Jajal kagak ora payu. Kepriye yuk dagangane? Aduh ki bobor ki ora bali uduk pokoke ilang raine abang ireng wis. Ora nabraki jebug. Ora bakal ngomong alhamdulillah. Ora cocok masalah Lah ya sabar yuk. Ya kayak tanggane. Nek ora cocok jenenge sabar. Nek cocok jenenge syukur. Kayak tok. Dadi syukur karo sabar kakang adik. Kulonku ya sabar ning wis mati. Saking sabar golek mati urung bojo kulonku. Jenenge sabar malah brengkunung. Para ibu bapak muslimin muslimat rahimakumullah. Wangsul malih wau belis ora gelem sujud sebab duwe penyakit gumedhe sing marai gampang kenang penyakit gumedhe siji banda nomor loro rupa. Dadi ganteng karo ayu ku ya mandan bahaya. Bulane nyong ora bergas malah beneran. Ayo gue loh, ayo gue.
Turu ya warang urung dibiji ora nang pangeran. Kan pangeran